ya rame. Kaya tanggapan ya Mas. Lah iki jenenge tanggapan. Ancen. Kowe rene ora arep ditanggap apa piye? Udah Mas, sambatan. Oh, sambatan. Nyambati sapa noko? Ya. Wis oh. Wis. Ya, urung. Kowe ki piye? Wong ditanggap wong sing bener. Ayo, halo Pak Kapolsek. Kok ilate angel men ngomong. Ilat-ilat tuwa ngono. Urung madang Mas. Satya Pandita Ratu ning sliramu dadi sisi mugi Gusti nglilani tresnaku bakal dinawa mati. MDL Sikat saraya ayo le dadi liwang atiku sebisa padamu wong bagus dadi laku Redan siang dalu keri-keri Mas ayo le keri le kinur banci wong rodo ada dan bisa ngeluluke hatimu suweng Dadya ati sawiji senajan abot tak lakoni keri sogok keri sogok. Lagi sing aki Sing anggi spiral Mas. spiral ning TikTok ya kok ngono. Sing paling apal Jono kowe. Sogok keri. Sogok keri. Ngono kae. Jono tukang keri-keri. Sabda Pandita